sok. Ha? Okey, terus cakap kan okey. Ha? Kepo. Kepo. Okey, kau okey ke? Kau nak pusing semerawut? Peti ya? Kosok bojone Matario Nurbaiti waku Peti ya? Apa yo? Apa ya Tis? Iya. Temenan kae? Iya, mati bojone lo. Hah? Sopo? Gantian lo. Gantian, mati lo cok gantian. Jarak gue bojone iji bae. Tapi? Jarak koncoku sing biasa berhubungan, sing arane Usman kowe yo. Bojone suka siji bae. Tapi? Siji nang Kebulen. Siji nang Kradenan. Siji nang Medono. Syukur mati. Syukur mati. Mas, pedang saya, Mas. Nyongok iso kaya ora noleh nggone oleh kae. Gasake terus wet mau Norboa itu wedang wingi nek wedang wingi bakal kok iki kemebul kok iki. Ora korek kowe, kemebul iki. Oke, delok. Kemebul seorang ngandel. Hah? Oke. Ora bakal nek wingi ora bakal kaya kiye. Wah. Tae wingi bener kok. Tae wingi yo. Lagi wedang kok. Tae. Oh iya, Mas. Yo, iki kena nes di hotel iki. Hotel mana ya? No. Mambune wangi, tes. Siji ora kaya wingi yo. Luwus iki katok bening sih glowing. Yakin? Siji. Oke, manukku ora beres iki. Kenteng kan? Cepet ya, cepet, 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 cepet. Hah? Kocok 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 ngomong pisan pisan ngomong kocok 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 kocok. Oke. Oh, berarti iki beli mrene nyung tau dikake Pak RT ne kene yo. Beli berarti iki manuke iki wis. Mana kocok. Kocok iki. Hah? Manu apa? Manu urip. Manu kandang. Ah, buah sekarang gue oleh. Mas, ini gedang kok. Gedang boleh, mana gedang? Iya. Eh, ini. Godok, kok. Mumoran wong colong, gaya. Oh. Kok enak ini. Orang nyusuk mana, gak? Nisa, kok ini baik, oh. Gedang tau kan orang 9. Nyesuk. Yang penting matahari ngatok mana, oh. Namun ini matahari ngatok. Sampean siap-siap tak bedai. Ini kasih keren-keren sih. Hah? Kasih keren-keren itu ini. Oh lah, sawerane akeh kok. Denim, denim. Hah? Ora iki ana ben kaos Avenger 7. Oh, iya ora kena. Apa? Lagi kaos Avenger 7 mulya apa jalan. Apa artinya apa? Lecak mencengang. Ora kok nyumbu otok. Iki ketemu entuk saweran timbang duit entek nganggra tak tempelke kaos. Kok kuwi. Iki kok ditok ya, syuting ya. Heeh. Yo pengin masa awan terus kan podo bae sungkan ah. Kala-kala bengi. Bengi apa malam? Bengi ya. Aku pengin entul dadi matahari syutinge yo setengah wengi sisan kala-kala nyacak. Njero kuburan. Kayak ngomong sing ngomong ulan poso gelem ora kok kuwi. Kuwi. Iso, aja kuwatir. Hah? Nemen ah. Penae po, yo luru wong bae ra. Tapi pethake ngunduse, oh. Pethake sebutno aran kewan sing burine R5. Yo. Nyong ora mbetake kowe. Luru wong. Cicar. Cicar. Luru wong bae, oh. Saanane luru wong, oh. Yo, po. Iki kan sebelah kono warung. Sebelah kono iki warung. Biasane ana wong. Hah? Karo kowe ya mosok nyuk dhewe wedi ya. Cermas oh. Hah? Njuk kono luwo. Hah? Hah?